terus wawujan lumawan ing tim tebih no satya satya ning cangkar saking sanggar pamujan. Cengkar saking sanggar pemujari sang bobo tumujani papan panggelar jawi kang asto pecut minangka piyak ri sang bobo kemobat kemobat sak pucak arek gedene warga turangga singa daya. Jaya ningrat lebur dening pangastuti pakelian asto sedya budaya nadya glumelal sing sabar bakal anarimo sapa kang becik bakal ngunduh wahing pakarti kang becik gak bakal ala kang becik ketitik kala bakal kator. Sopo kang tumindak ing nemu wong ing pakas pakarti. Nanging sopo kang tumindak ala ing bakal nerima kelawan sirna marang kanugrahe Gusti gawe bapa sing kodrat. Kanadunane pecut pinangka biak risang bapa kemobat kemobet sak pucak arang gendene sarang kala. Jumakah ngurung kapiban tolo. Warga Rangga Singa Jaya. Dempar manuk datang kang ana sabane kang lis godhang tan sawi rumpat sawirna bentan me samya datan lemawari risang bapa jumeneng wonten ing papan pagelar agung jagrok jinagrok adya sinukarta bapa sanora tedes gedene para jalwa larumrah bebasa rujin setan bepan tayangan dadruwe tetean gendroe lae lho Baraswati ora tedang godhene jalwa kang ora lumrah Ari sang bopo kang sedep semlepet patine babasan nutupi babakan hawa sanga sanggo katakan aji ponco hindriyo warga turangga singa daya. Jaya wijayate lebur soprapta dene pangastuti rawi rawi rantas malang malang diputuk anggeni beri sang bobo kang asto pecut minangka biak risang bobo hateges risang bobo ngundang prebentayangan tetean gendru ila elo banas patihan omong gawe regangengi sasono Risang bapa meminta marang kanugrahane Gusti kang gawe pamase sing kodrak mugia para kadang putra kang atur panglipur mugia pinanggih rahayu saking sambi kala warga